Ye, sampur kula lanjut. Lender panjenenganipun. Ya, tetep tak dhisikno Mbak Sali sik. Tamu agung kok. Dalah Bapak Priyadi wedal kula aturaken yuk. Ya Mbak Sali monggo lomba ngasta sampur panjenengan Bapak Priyadi derek sesarengan ngasta sampur langan baksan monggo lopak ya sampure seriasih CS Jos ya sembrodro manapa pun kakang ya seleramu arep tak boyong ing sanggar pamujan ya monggo Kang Mas monggo nyoh oh ayo ojo boso topil jebulane kang dadi calon kang masih neng kene gendho mundhut mlinjo milih sing wepek golek mlinjo milih sing kepeng rama aku golek bocah cek sing seneng nyeweng waton piantune ora gembeng nang kene lodhe golek mlinjo milih sing bunder yen golek bocah golek sing pinter watone pintere ora keblinger aduh pitik lawo iwake pitik arep madang lawo iwak pitik remeng aku golek bocah sing pinter golek duit uga aja pinter nek urip aduh rama nang kene londo lawo iwake pindah arep madang lawo
gunane aja males ndak apes mundak apes yo kian to yen pengen urip kamulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe mring akeh hasil gunane aja males mundak apes kegiatno yen kepengen urip kang mulya ayo bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males mundak apes yo kiat to yen pengen urip kamulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe mring akeh hasil gunane aja males mundak apes dokiyatno yen kepengen urip kang mulya sing padha wisata satu bari waduk gondang begaku maharani sedang dhuwur ziarahi Sunan Derajat Katon agung setadion Surajaya alon ing tengah kutha pendidikan ralalisa garap pamuji saya arum kondangipun jana yuk ayo kanca sing padha parimi soto wepele wisata bahari lamongan
waduk gondang uga guwa maharani sendang dhuwur ziarah ning Sunan Derajat katon agung stadion Surajaya alon alon ning tengah kutha Lamongan pendidikan ralalisa garpamuji saya arom kondang emon soneko